Ini kisah nyata, Bapak. Kuwajo aja. Ono apa aja? Gus Dur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau madzhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat duhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri arf gak sah. Dicorek, diik, niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku, tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat duhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik. Sing bener sholli fardhu. Sing ceritane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes itu mangkel tau dites gak lulus sih. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat duhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho ora aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu at-talaffudzu bin niyyah. Tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenag aku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffudz bin niyyah. Tapi kita kan kita lah itu melok goblok. Usolli fardhu dhuhur niat apa niat dhuhur saja nih ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talaffudz bin niyyah. Berarti pas muni usolli iku niat apa talaffudz bin niyyah? Talaffudz bin niyyah. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani iki. Tapi sing penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat duhur? Usolli fardhu dhuhri diping. Yang benar niat ada di hati. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat duhur? Niat ada di hati. Diping. Yang bener sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia, Indonesia ono-ono. Ngono hukum kok rubah-rubah lho. Terus saya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya, sunnah. Ning sitoke hukum iki. Ya karek sing kuwasa sapa kok. Repot. Lan kula sering ndonga, ya Allah. Umat Kanjeng Nabi niku macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepuro mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari jailan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih? Aku yakin pangeran nyepuro. Enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, lah mu enem mbok takok dia. Nah kowe kan enak, mu en opo Gusti? Aduh, ojoe ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine yo. Serepet. Lan kula niku sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madzhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayokno pangeran wis pokoke. Wong pangeran apian wae no. Nak donga aku ra mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib-habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kangge kula. Dik dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Kadang wong saking senenge Ka'bah iku nyemekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam, seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nate ngandani, "Pak, nak tawaf men parek-parek Ka'bah." Lha pundi, tawaf kok ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel, wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet, ribet, ribet. Mun bahas karep-karepmu. Ribet, ribet. Di zaman kan eling kan aturan itu apa? Ja'ilan al baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak ngono iku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan ja'ilan al baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini Allah, cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ora masalah ra ngukumi Allah, muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene, "Ya Allah, terimalah haji saya." Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditompo iku salah prosedur. Ora ditompo donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditompo iku nyalahi prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi guys dadi malaikat? Milih ndi ta? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur, Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten yen adat kula, pokoke nek Rejeb niku libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno, mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklar fuduli, apa? Jadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bai' fuduli ora sah. Tapi ada ngono Kang, biasa kan. Justru bagus, gak i'timad be amalu bagus, ben i'timad ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rungokno tenan ya, dadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan to wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya tuh baca Hanafi itu banyak sekali. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah, meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Karena cara Abu Hanifah, semuanya kurang apa-apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sakmono wae, supaya digawe gampang wis. Kok ribet tuh? Sing penting ora ijak-ijak Ka'bah, menek-menek, wis sing penting muter. Wis gawe gampang. Iya, pokoknya ngono wis. Aku ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho, kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin yo. Barengno niate salat iku apa, fardu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat ku kudu sek muqtaronan, kudu sause A, kudu bar sedurunge ro. Yo qasdul fardiyah kudu. Iso ta ora kowe? Mulane akeh wong was-was Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal mbek wong tasawuf. Iku niat eling Pangeran ta eling niat? Lo nate ditakoki wong tasawuf ngono, ya rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. "Lalu kalau sholat itu, Pak Bah," wong intelek-intelek itu, "ingat Allah apa ingat niat?" Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho, nak kowe eling salat kan enggak. Cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah, kita kan usolli fardhu zuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso atau lagi meraktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong itu. Allahu Akbar gak ada wong. Ribet. Mana kula nate ditegur tiang. Ini kisah nyata. "Pak Pak. Kuwajo aja." "Ono apa aja?" Jog Gus Dur presiden. Jadi di iku ono aliran tertentu atau madzhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus. Mergo takoki, "Bagaimana niat duhur?" Mbek wong NU dijawab usolli fardhu zuhri arf gak sah. Dicorek, di niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku, tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. "Apa niat sholat duhur?" Kono jawab, "Niat ada di hati." Di sing bener usolli fardhu. Sing cerita niku kanca kula, pegawai pegawai Kemenag. "Gimana, Pak Ba? Agama kok jadi begini?" Warga sing ngetes itu mangkel, tau dites gak lulus sih. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. "Bagaimana niat duhur?" Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, "Niat ada di hati." Nah, sebetulnya kita sebagai wong alim, kita loh, aku tok kowe lah tak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yang ngerti. Wa yusannu at-talaffudzu bin niyyah. Tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenag aku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat ya fil qalbi. Usolli jadi talaffudz bin niyyah. Tapi kita kan, kita lah itu melok goblok. Usolli fardhu dhuhur ini atau niat dhuhur saja nih ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah, nglafadzno jenenge wa yusannu talaffudz bin niyyah. Berarti pas muni usolli iku niat wa talaffudz bin niyyah. Talaffudz bin niyyah. Ya, tapi sing ngalim detail ini sapa zaman akhir? Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat duhur? Usolli fardhu dhuhri diping. Yang benar niat ada di hati. Suatu saat sing sitok kuasa. "Bagaimana sholat duhur?" "Niat ada di hati." Peng. Yang bener sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia, Indonesia ono-ono. Ngono hukum kok rubah-rubah lho. Terus saya ngono, "Gimana hukumnya kunut?" Jawab ya, "Sunnah." Ana sitoke, hukum iki. Ya karek sing kuasa sapa kok. Repot. Pun kula terusno. Mun kula terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Detail kok militer ya. Kurang-kurang menit 27 ya. Nah, cara kowe jawabnya kan 30 menit, ini gak apa? 27. Detail tahqiq. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli, hadhihi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbabu te sabab wa sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang diturunno apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknane iku anut Quran nggih. Maksudnya nak manut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukno ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Quran itu ada tiga istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal ya. Wa apa? Wa qur'a seperti apa? Seperti itu, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebut wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah tiga pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil juga dipakai. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to, wabil haqqi anzalna. Nah, anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya, mosok masdar ngono mikir, oh, cok. Iya. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, Pak. Jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kulo niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menuso kan. Jajal ke sekarang kali pidato ini. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal itu bener. Ya yastaftunaka ya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta Allah yufti iku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh, goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah, Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya malah goblok ya daripada resiko. Kulo dereng nate muni Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah, goblok tenan rapopo, Kang. Kan wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ini kalau zaman ngaji teng Sarang, niku Mbah Mun guru-guru ya, Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfud ila samaid dunya. Nak tanzil iku cicilan songko samaid dunya diturunno sesuai hasabil waqa'i, sesuai kejadi. Nah, sing sesuai kejadian ini jenenge diarani sababin nuzul. Paham ya? Mulane angger sababin nuzul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi sakjane iku ya sebener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Loh Mahfud ila samaid ya, tapi daripada salah paham ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi, napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil yo karuan kathah lho. Misale sing terkenal ning surat apa? Syu'ara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuhe Mbah Mun kula jek eling. Dawuhe Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun, Quran sing ning Loh Mahfud. Quran yang di Loh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan wis anut, no? Ya iku cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jek eling dawuhe Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Lauh Mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun, wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfud itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfud itu istilah resmine fi kitabim maknun, iku bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka di turunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kero, engko nang didalili wong wis langsung mantuk-mantuk. Oh, itu Quran yang di Lauh Mahfud. Ya Quran sing di Lauh Mahfud itu istilah في كتاب مكنون. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora ngalim ya ora usah mbok gethingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, di nut. Nah, sing ora ngalim ya wis ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gethingi, gething wong mukmin kudu dosa. Tapi dukung wong bodoh fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Jadi Quran sing di Lauh Mahfud istilahnya apa? في كتاب مكنون. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status لا يمسه إلا المطهرون. Iku sing di Lauh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge تنزيل من رب العالمين. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfud ada aturan لا يمسه إلا المطهرون, maka yang di bumi pun ada aturan لا يمسه إلا المطهرون. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum ini ngerti ya. Jadi istilah apa? تنزيل أنزل, wis ora usah dimasdarno. Ya أنزل نزل نزل. Berarti kita mau coba apa? هو ما نزل القرآن apa نزل القرآن؟ هو ما نزل ya. هو utawi sebab ما perkara نزل kang tumurun apa القرآن Quran لأجله karena are sebab. كسؤال سائل kaya dene takok wong sing takok أو حدوث حادثة utawa terjadine barang sing anyar teko. ثم اعلم mongko ngono ngerti sira أن نزول القرآن sak temene turune Quran على قسمين ing atase rong bagian. قسم te sak bagian نزل tumurun apa قسم ابتداء ing dalam kawitane. وقسم te sing sak bagian نزل tumurun apa قسم عقب واقعة ing dalam sause kejadian tertentu أو سؤال utawa ana pertanyaan tertentu. وقد تتبع lan temen-temen neliti sapa ulama-ulama القسم ing bagian الثاني ingkang kaping pindho. وصنفوا lan padha ngarang sapa ulama فيه في القسم الثاني ngarang كتبا ing pira-pira kitab مخصوصة kang khusus. بينوا kang padha jelasno sapa ulama فيها ing dalam kutub jelasno الآيات ing pira-pira ayat التي kang نزلت kang tumurun apa ayat بسبب sebab anane sebab. وبينوا lan padha jelasno sapa ulama ذلك السبب ing mengkono-mengkono sebab. واجتهدوا lan padha ijtihad sapa ulama فيه في بيان السبب اجتهادا kelawan ijtihad بالغا kang nemen. وأشهر مؤلف utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang في هذا الموضوع itu kitab sing dikarang في هذا الموضوع ing dalam ikilah tema iku لباب العقول في أسباب النزول. Maknane لباب العقول sarine ilmu riwayat في أسباب النزول ing dalam nerangno asbabin nuzul للحافظ السيوطي kedua Imam Jalaluddin apa Asyuyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul dul dosa tok lah. Piro? Cek 16 menit. Suwi itu. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur, wong nganggur. Pas ya, pas. Iku tunggale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang sak menit. Oh, ijek oleh. Buareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak ambek subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit umumnya? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh, mata neraka. Ngono iku repot ngadepi santri diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuit-tuit jam 4 itu hakikate imsak jam piro? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline, diikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit iku subuh dol-dol bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener imsak kan 4, 4.04. Nak mbok gawe ihtiyate 4 menit. Lah, mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno neh ditambahi, ben mesti mlebu. Akhirnya bena subuh wal imsak ono ikhtiyat 8 menit. Lah, santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuat baru Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi di. Nah, duit-duit ijek rokok. Lho lah, nak ngombe kudu mbok terusno pancen. Cara kula, fatwa kula lah, nak misale wis tengan ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standare Indonesia iku mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalah iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Bareng didelok, lho wis subuh, duit. Duitnya duit imsak, padahal wektune wektu subuh. Lah, nek cara kula, nak ngombe iku gak keselek, lereni. Tapi nak ngombe iku ngombe faktor keselek, terusno, mergo darurat. Iki fatwaku ya. Kowe setuju ya kena, ora ya kurang ajar. Kandhani wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe ngombe keselek itu darurat. Paham ya? Kowe bar mangan gedang goreng, gedang gorengnya wates. Sing goreng mbek ngamuk misalnya. Tak keselak, kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiar. Ikhtiar campur darurat ya. Siki kombinasi ya, apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiari, ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat, iku wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas, kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanan itu apa. Ngono kadang ya wis kiai, tapi jenenge menungso. Ah, jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit, terus ana gedang goreng sitok misalnya. Pilihan mbok pangan mbok bar? Pangan mesti. Ndak ada kok. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tua telel akhirnya kesel lagi. Iku waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu. Mergo ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing nglakoni ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro Pangeran. Delok donya iku seruwet. Ya sisane mau donga. Biyen nang waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Ora mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe, ora aku. Mohon kula terusna. Fawaidu ma'rifati sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan iku tetep ing dalam iku amal fawaidu utai pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha iku setengah saking fawaid ma'rifatu wajhil hikmati te ngerteni wajah hikmah al baisati kang dorong dorong ala tasyri'il hukmi ing atase disyariatnane hukum. Jadi wajah hikmah songko ngerti asbabin nuzul, kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah, misalnya asbabin nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau kedonyan, jaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah, ketika mengkritik kita mau bahas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni, yo wis donga akhirat tok, ora usah bahas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh ربنا آتنا في الدنيا, asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Durungian فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا terus وما له في الآخرة من. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara Pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya, iku cek gobloke. Lah, hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan, yo nak jaluk yo menisan, yo donya yo akhirat. Lho, saking apikane Pangeran. Mesti nak cara Pangeran gak apikan, ning mustajab jaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Cara kowe kere jare apa-apa, kere yo lara tenan, ngawur. Ya tapi Pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lho lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat yo muni wae ربنا آتنا في الدنيا. Nah وفي الآخرة حسنة. Terus وقنا عذاب النار. Lu kan enak kan? Akhirnya ya mustajab yo menisan, nak donga yo njaluk donya, yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka, nek iso yo langsung وقنا عذاب النار. Jadi lah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi dungo jaluk dunya. Terus sampai Allah dielingno. Lah opo? Maksudnya lah opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat apa, terbatas dunia itu. Maknanya sangat mbok donga menisan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة gitu. Nanti bener bahasa Mas Ari, nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapal donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isiku wae ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة. Ya, sampun الحمد لله رب العالمين. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik, mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan wis ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa ربنا آتنا في الدنيا حسنة itu ora kok ngritik jaluk في الدنيا حسنة, tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas. Kon jaluk menisan iku في الدنيا حسنة وفي الآخرة yo حسنة. Terus nak iso ya وقنا napa. Tapi ketoke ra yakin kena وقنا عذاب النار. Ketoke iku kowe lah de yakin, Mas. Kudu koyoke kudu jeblok sik. Yo aja ngono, Pangeran iku Maha Rahmat, iso wae selamat enak wis tetep diwaca وقنا ya dijiwai وقي lan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita عذاب النار ing siksa neraka. Kula nak ndonga ya tak jiwai. Neraka niku gampil, Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga iku ono pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, mbah gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono? Ora, ning neraka. Jadi ono wali ketemu wong biasa, sing biasa itu ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, pokoke ngerti-ngerti ning mergo كالبرق الخاطف, sret terus tok swarga. Sing sitok ning neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing.